Kena. Nggo ne. Nggo kene lho. Nggo rambang guyu. Intinya oleh duit dum-duman. Sik piro ya. Oleh duit iki dum-duman. Duit sithik didum sing adil. Terus sang guyu ae oleh duit kok, malah guyu oleh duit iki. Seneng dum-duman. Ya itu masih 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kemudian dum-duman ben sing adil. Nah, piro? Siji. Aku kudu Siji. rasa guyu di dum-duman ya guyu ae. Oleh piro? Siji. Aku kudu Siji. nah genah siji lho. Nyo, kok didelehne nyo? Piro kuwi? Loro. Aku kudu Loro. lah iya siji loro lah, ya loro genah iki lho. Iya. Nah, piro kuwi? Telu. Aku kudu Telu. nah siji loro nah telu lho. Lho genah to. Nah, piro kuwi? Papat. Yo tak tambah siji, turah to. Papat to. Ya wis iki tak tambahi awakmu ki aku pas adil lho. Gila-gila 10.000. Loh. Masalah. Loh, alah iki jan. Iki genah apa ora iki jan iki? Dum-duman wis ketok mata. Yo. Piro kuwi? Siji. Aku kudu. Siji. Ya, iki lho siji iki lho, iki lho. Ketok pra. Ketok. Yo. Piro kuwi? Loro. Aku kudu. Loro. Lah iya siji loro, loro iki lho. Ya. Piro kuwi? Telu. Aku kudu. Telu. Lah iya siji loro telu. Lah iki lho. Iki lho, nah iki lho. Ya wes. Piro kuwi? Papat. Nah iya iki cek loro, turah loro to aku malah akeh kowe oleh papat aku nyo tak kei siji, aku siji. Adil to? Ya wis ngono kuwi adil. Wong apa-apa ki kudune Adil. Nah, ngono penak ya.